duwe kanca kok gak bener. Oh alah aku dhewe mikir. Woi! Gelane kok sedang ya, Rek. Lapo maneh? Kak iki seru-seru. Ate tau pondasian ta? Oh gak sumpah iki. Kak sedine wong. Aku iki nang teko sanding alun-alun. Ya. Warbanun dole cangkruk petuk arek-arek. Ono kontrakan murah, jedinge 3. Pondasi mana ta lho sama jedinge? Kono Jobuya. Oh gak, jedinge 3. Ombo kae tingkat 2. Tingkat 2. Wis iku gratis kok awakmu gelem ngramut omah iku mang. Pokoke aku karep mandun terus ngramut. Ngramut kok kudu resik wis. Ya wis gak apa-apa. Ya, Dik. Ya pokoke awake dhewe bondo listrik sembarang kali. Iya, aku siap apa? Kaya ngono lek subuh kudu adan, lek zuhur kudu yo adan. Terus apa jenenge asar ya kudu adan ngono. Ya, wis jam 5